Tak tu kok kayak iwak tombro. Nang pos. Wah ini. Gua tak curi nang blumbang kali putih. Sing ana ing cangkem gondok sik kok culi iwak kae. Gua tak tambah iki. Ben bodo iso nyekel cempline. Wah iki. Limang buntel iki. Tombro kabeh. Abang kabeh. Lanu sik ireng. Sini bila dia? Sini miliki. Bro. Ini. Sini selawe. Sulung ambayu. Sini selawe sak plastik. Di satu cok lagi dulu guys rame biak-biui terus kecelengan malah tak kei apa sing pojokan pinggiran enceng gondoknya tak lengi tarisi iben ketok iwak ewe apa berarti nengke wae rasa dianu enceng gondoknya
rasa resiki. Mesti ming ben ketok iwake. Ming pojokan kene tok sing tak resi. Liyane ora. Ming kene-kene iki ming ben ketok ana iwake.